Masa enggak dari mah iki lho. Orang kaya mau situ meplek. Mau ke meplek banget. Didis wong. Sponsornya aku, Pak. Didis ya mau, Pak. Tabra. Oh, lamburine teh ya bebas no. Kendel. Sing murah nek nganu dianu ya ora iso alus. Lah nek aku sing tak nggo nganu kae. Manuk kae. Tak pasrene ya iso alus. Arek temen lho. Oh Andi wi ra ngomongi lho. Oh,
Terima kasih.